Waktunya makan. Ini yang mau dimakan. Nah, apa jenenge? Iki jenenge apa iki? Pangsit tahu. Pangsit tahu. Iki enek suun. Iki enek totolan liyane dan sing masak tidak berubah. Ini orang yang delik. Nah, ini yang masak. Mejanya dipasang satu lagi. Nah, ini guys salad. Nah, namanya Mbak Malika. Halo. Halo. Halo karo lading wedi aku mungkin sih. Nah, iki jirene oyong. Nah, oseng-oseng oyong. Oyong gowendeng. Totolan tok pokoke wis. Nah, iki nah, iki barang. Iki jenenge bergedel telo. Nah, iki jirene lontonge pisan. Wis, ngene kapan kon iso kuru. Wis, nah, apa lontong iki sing racik wonge nah. Ini soto khas Kediri, lontong. Soun. Wah, ini sounnya sangat-sangat. Sing banter nek ngomong. Lho, iki piye iki? Kok terus ditinggal alih ngene iki? Setelah bos golek gunting. Apa guntingnya? Ya. Bakule. Nah, iki bakule. Soto khas Kediri. Ini soun. Kubis. Wah. Kentang. Kentangnya ya. Seledri. Terus kita kasih soto. Sotonya di sini, Mas. Soto ceker. Wow, mantap, Mak Nyus. Mbak Tika lagi langsung kita. Nah. Turun berapa ya? Hah? Loh, iya. Mbak timbang kok. Wow. Ayo, Mak Nyus Nyus Mak. Kita tambah bawang goreng. Mantap. Ayo, mantap enggak ini? Bes. Tomatnya ini koyah. Oke, tomatnya oh, sudah ya, jadi. Koyah, ada koyah, soto wow, koyah. Tinggal ini sambal khas Kediri. Kecap, oke. Okay. Dan ini. Tararat. Iya, yeah, ini manusianya. Ya Allah, manusia hidup. Ini yang tidak ketinggalan. Gak usah ya. Wah, jos. Belas iki. Saya kayak jadi kalau beli gula hijau. Iki lho, wis tak urap kan. Sambele. Buka ibu buku.